Puanase kentang-kentang karo anake maratuwaku dijak ngadem ning ngarepe Pedibris. Tujuane rene mau tumbas es degan karo pecel, njelalah lah kok pecele entek. Meskipun beli es degan tapi view-ne langsung menghadap ning gone Pedibris. Dadi awake dhewe ngene iki ngerti wong-wong sing nongkrong ning Pedibris. Es degan jumbo ngene iki satu gelas 7.000 yo guys, tapi tak jamin sampean muarem iso ngombe es degan koyo ngene iki. Wis jumbo, daginge kuwi akeh, daging degane kuwi lho guys, kuwi wakeh tur yo seger manis pisan. Asline pendamping es degan iki sing paling enak iki yo pecel karo gorengan ote-ote. Tapi terus piyene lah wong wis entek. Ya wis gak apa-apa awake dhewe ngobrol ae karo anake maratuwaku karo ngombe es degan. Apa maneh iki mau ning stadion enek acara CB wis to. Mantep nek ngombe es degan karo view-ne langsung ning gone Pedibris, apa neh ndelok wong-wong liwat ngene iki. Lho, aku sak gelas ngene iki lho entek dhewe. Mergane apa saking segere, apa neh hawane iki panas kentang-kentang cocok lah nek ngombe sing asli saka buah ya kuwi es degan. Khusus sampean sing mampir atau lewat ngarepe Pedibris, nek cik buka bakul es degan iki aja lali mampir.